Senopati Ndorowati Setyaki. Setyaki tekan kene ngapa? Kowe pendhita ngedapi-dapi. Ngedapi-dapi wae cah ampuh padak nyapa-apa iso aku ki. Wis sembetrengan kowe. Ngapa kowe arep melu mlebu nang cupu? Sedurung aku mlebu cupu kowe bakal tak antemi. Nya. Kene ameng ngono. Ngono kok le sumbar le apuh banget. Andekno meng dinunul wae wis mlebu. Kaya ya nek arep mulai kaya ya. Kene meng di ngono wis mak truk. Meng sedilit wae wis rampung. Ayo amuk para Pandhawa. Iku sak nyatane Njeng serene nyat langening kalang jiwa naglar pandamun sarwa
Sunan lir kegonang sureng sorote tan padang dasar lan pacaring purnameng gegono madyaning Urayagung negari Ngamarta nalika semanten lenggah mungguing dampar kencana Sang Prabu Puntadewa denayap sangganing para satriya-satriya Pandhawa Raden Janaka Raden Werkudara miwah ingkang kadang kembar kemanikan nenggih Raden Nakula miwah Raden Sadewa ben datan kantun pepatih negari Ngamarta Patih Handakawana nalika semanten Sang Prabu Puntadewa menggalihaken mendranipun kusir negari Dwarawati ugi kusir negari Ngamarta nenggih demung iki Mas Budi Bodong demung loro Mas Bolot Pak Bolot wah ora kompak ya nek cara mbiyen pendemung siji Mas Budi Bodong pendemung loro Jaka Porong wis kuwi mesti gelut terus lah iya kuwi nek cara mbiyen ning tekan saiki ya kanca-kanca warga laras ki solid kok terus ya pancen kudu ngono kok Kang Gereng matur sembah nuwun nah wis kersa nyengkuyung karo awake dhewe ya terus ya merupakan sebuah kehormatan wis nang mbok ora kok kaya ngomong iki sing ditunggu bintang tamune wektune iki saya ngangsek malah mempidato wae ora lah ya engko ndak kleru nek aku ra matur. Ya matur kuwi wis pokoke mau domong kono liwon saiki domong kowe meneh. Dilat kadasen ora kowe. Iya wis kena Kang. Petruk mau nembang gethuk. Ya. Kowe kok ndak kokan nembang saiki nembang sisan. Kowe bar kuwi ben langsung karo Mbak Pepsoden apa jenenge presiden. Iya. Ning nang. Nah, wong tuwa kowe senengane basa sing klasik ku nek basa sing milenial pasrahke gong BA. Oh iya. Pasrahke aku. Gareng apa gareng ini ora kaji sesma arane basa nawala basa saiki wis ana nawala saiki anane WA. Ora kanggo basa nawala ki apa. Ya ora kena ngono, Gong. Wis kena. Ya. Petruk apa truk gethuk. Ya aku tak melu ora ketang sithik tak melu. Apa jenenge melu gayengke ya, Gong. Ning aja suwe 2 menit bae. Balah. Kejemen. Lesung jumangklung. Lesung jumangklung. Manakar mangungkung. Ayo nak, Mbak Lintang. Kairo ngadeg ana. Trumeng pro disandang. Awas. Yo. Jogetan. Ayo, Pak Lintang, lesung jumangklung. Ya. Lesung jumangklung. Asik. Seru imbal-imbalan. Aha, yuk. Lesung jumangklung. Cek mikrofon. Mangungkong mangungkur tumandang ngebak
ya terus belum. Nggih, wilujeng injing Om sapa? Benyek. Bagong apa Gareng apa Petro? Nggih, wilujeng dalu. Mas Gareng, Mas Petro. Wilujeng dalu nduk Cahayu Lintang Kairo ya no wilujeng dalu. Bajigur aku ora disapa. Ya. Wilujeng dalu, Pakde, Bagong. Good night, everything is okay. Yes, good night, good night. Ya. Ya, good Lintang. morning ya sekarang. Yes, good morning. This morning is very kulkas. Apa itu? Udaranya sangat-sangat dingin. Oh. Waton wae kok yo very kulkas. Kulkas ka adem ora? Ya adem ayo. Wah, Limbak Lintang Kairo. Nggih. Mas jan pamundutan isih akeh no. Nggih, laras Sing kira-kira urung dipinangkani gek ndang dipinangkani. Aku ora Nggih. krasa ngerti-ngerti wong setengah telu. nggih napa nggih wau? Apa mau takon karo mbak-mbak presiden ku sing durung dipinangkani apa? Oh ya kutut manggung, oke kutut Nggih. manggung. Aman. Nggih aman. Yan. Iki panyuwunan saka Gunung Kidul iki Mas Fatah CS mau ngersake kutut manggung. Nggih. Nek kutut manggung kita kowe kudu tak duetke karo Mbak Ayu. Oh, nggih boleh monggo. Ayo. Mbak Ayu. Ayo sinden beser ngadeng ser. Nek ora ngono. Beser pripun to? Ayo ku mau. Jenenge wong Noyo iki rak ya umum to. Oh, nek pipis ki noya. Noyo. Aja muni pipis. Nah, kemaro Gusti matur apa? Karo Gusti matur Gusti ajeng pipis ngono. Ya ora ya. Oh. Kira. Mau ki wis ka iso diempet ya, Mbak ya. Grogi aku no Mbak Lintangnya aku ki grogi. Lah napa to, Mbak? Sami Ya mawon. piye ya lah ya bojoku ya ora kedep ngawon-ngawonmu. Wange ndi wange? Mbok nanti lunga nanti mau. Sapa? Penanggung jawab rombongan ki malah Oh, lunga. anu paling ngethoki sing do turu-turu. Oh, ya ngerti aku ngerti. Iki lagi nganu iki agek menata manajemen. Ya iya. Ayo kowe ben kanca-kanca ki terus beres. Mingkari mulih mingkari antuk-antukan. Ha iya. Karo nyuda sing padha ril nyambut gawe tertib wis sudane 2000. Kita do tertib kabeh kok. Tertib kabeh. Mergo ngerti juragane kejem. Kejem sapa? Ayo Bas Boronge nak kejem to. Ya ora ya. Ora ya. Ora yo baguse kok ngono kok. Waduh, hei. Ya, ana pamundutan mriki Mbak Ayu karo Mbak Lintang mau sing ngersake kutut manggung durung di apa jenenge dipinangkani engko ndak cuwa penggale. Nggih. Duet karo Mbak Lintang ya. Iya. Ayo nek nyawang Lintang sing kaya ngono kuwi. Pripun? Biyen yo semene iki lho. Aku biyen yo semene iki. Masa? Engko delalah aku somben yang ngono kuwi, Mbak. Ah kok iso dadi kaya ngono kuwi lara-lara. Lah mbok. Apa kalgawe iki Wan mesti ku ya. Lah yo mestine iya. Ya iso ora apa-apa karang sesuk ki ya Lintang ki sesuk calone ya ngono kuwi. Ya. Ayo coba kaya ngapa arep Mbak Lintang sik apa Mbak Ayu sik? Gentenan. Saking bawah napa? Ora sah langsung wae langsung. Engko ndak setengah jam dhewe nek nganggo bawa. Lah ngendrane kok jam 3 kok agi goro-goro iki kepiye? Tenangno wae iki niki dalang cerdas kok. Ya langsung satset das-das. Rampunge lakon aku 5 menit diadi kok. Hah? 5 menit wis. Lakon Kok kadang ming 2 menit. Lah kok gelis men. Ngerampung kowe lakon kok kesuwen. Gerakane ya mung ngono kae kok. Waduh, gerakane. Delok iki ngomong kowe kok. Wis ngentek-entek dit kuwi delok iki. Wah iya. Apa kok kebingan Werkudara? Ayo, Mbak. Mbak sapa marep? Sare yala yala yana.
kenes kok. Kenes. Jaluk ngombe. Regenerasine Mbak Nyani. Ah, Lintang Kairo ki regenerasine Ayu. Prastiwi. Heeh, Bu Pras apa Bu Pras? Regenerasine Gali Terminal. Koyo sia-sia. Kaki nek ora disia-sia malah nakokke. Aku mah bingung ora tok sia-sia to, ngono. Sia-sia kok ditengkokke. Kae senenge di kasari. Hah? Kayaknya Senenge dilus kasari malah seneng. Oh, senenge main kasar kok. Datane aku dipecuti barang. Senenge main Padake kasar. sapi. Jenengan kasar napa lembut, Bu? Aku ya kasar ya lembut. Nah, Gumanku kebutuhan. ayo. Nek Neti senengane halus. Ben dalange kok sepatan rabi meneh. Sopo? Ora mandi. Wong wis arep. Iya. Monggo, Mbak. Ayo Mbak Lintang. Ya. Mendung. Mendung. Ya, rame-rame iki terus. Cengkok Petro. Mano ekuto Lintang Kairo suarane kok persis kaya bojoku lho terus ngodung. Pripun? Bojomu ambekan. Ambegan we merdu ya. Ambekan we petrot. Lho piye to? Paras selindro karo pelok dadi siji kok. Dah nyolek Kok nyuara padake? ya, Mbak. Ming aku disuarani minggat kok aku. Ya iya. Wah iya. Wah, Mbak Ayu. iki rame-rame iki, Truk. Nek cara skor ya skor imbang. Nah Ayu ki menang wis cara dene swarane iki wis dadi wis cantas. Lintang ki menang. Mboten, Om. Hah? Mboten. Piye to? Nggih tasik Mbak Ayu no. Loh, neng masing-masing kan punya kelebihan sendiri-sendiri ngono. Duwe ciri khas dhewe. Nah, Iya. gitu kan. Kowe sesuk latihane kaya Ayu ben suarane iso bantah, iso banter. Nggih. Neng sawah. Teng sawah. Aja Kok kok saged? Kok saged teng sawah? Lho neng sawah iki kan ono kae lho gusahe manuk mret lho. Wah, ayo. Oh. Ayo. Gusah-gusah manuk ya. Latih vokal. Ayu ku biyen ngono kok latih. Jaluk nganu wawaran. Heeh. Pripun? Siji aja ning gone Pak Dalan. Lah ndek Loro ndi, Mbak? aja ning omahku. Lah ning Nah. ndi? Nyemelangi. Nah neng nggonamu sing nyemelangi bojomu. Heeh. Nek ning gone Pak Dalang, dalange. Weh, Lho, aku malah mau iki wis dalange. ngomong neng ngarepe Lintang karo neng ngarepe Gading aku wis ngono. Wis anu vertikal, horizontal ngono kae. Berbahaya. Ah iya iya. Vertigo Ora dengkul. ngerti nyemelangi, ora ngerti. Lah bahasanya kan beda Jawa Timur. Oh, iya. Nggih. Nek Jawa Timur nyemelangi iki apa? Nyamari. Nyamari. Ya, meh mirip. Nyamari karo lemari apa nih? Ayo beda kok nyamari iki mbebayani nek lemari iki nggo nyimpen bekaka. Nggih.
Jenengan mawon, Pak. Simpen ning lemari kunci ayo. Pak. Lho nek lintang iso dilebokke lemari. Nek ayu ki sane dilebokne kulkas. Ya, kulkasnya sepira? 2 pintu apa 1 pintu? Wah, 3 pintu no. Wong sapi kuwi mesti mlebu kulkas kok ora iso mlebu kulkas. Lah aku padake apa? Sapi. Ora kuwi dagelan lawas kok. Bagaimana cara memasukkan sapi ke dalam lemari? Carane piye? Ayo dibuka kulkasnya lah sapine dilebokke terus ditutup rampung. Woi kuwi 20 tahun yang lalu, dagelan 20 tahun yang lalu kuwi. Iya. Iki aku biasanya lagu-lagu tembang-tembang gending-gending klasik ini itu tak paido lho, Tru. Bengi iki aku terkesima tenan, Tru. Karo sapa? Ya karo Kutut Manggung. Ora karo Lintang. Ora penak, Tru. Nggone jape mete, Tru. Gayamu kowe. Kowe adat sabene nggone Semar kowe tok gasak kok. Masang-masang masang-masang dengkulmu ngono bapakne ya enak itu. Ayo tang Tirta men. Pukulun Bathara Siliwati. Nggih cangkemane ngaten, Pak. Dewa Tirta. Mantahe Wamungune Indra. Nggih. Apa ya iki masalahane apa ya kok iso mantahe. Ya wis. Mbok kowe rasaku kan protes kok. Aku iso rasake ingin tahuanku iki besar sekali. Oh. Nanti omong kadang tak takokke. Iya. Ciri-ciri wong cerdas. Digonggeng nggih Pak Dalang. Nano. Nano piye? Iki wis entek. Ah sarep entek, lare
dintekke kok. Ayo dintekke no. Tunggal. Dintekke. Dintekke. Yo, ndak witike mati dintekke. Aduh. Nah, meng sak makani lho, Truk. Meng sak makani wae variasine warna-warna lho, Truk. Meng makani mano kuwi? Iki sambat. Meng sambat iki kok dadak dikemayuk-kemayukke. Ngono. Aduh. Aduh ki warna-warna, Truk. Aduh ki warna-warni. Aduhe wong mlaku-mlaku kesandung, mlaku. Waduh, wajigur. Sandung kuwi. Wah, dolano menek wit kenori. Aduh, ngono kuwi. Ana sing aduh. Ngono. Ana kuwi macam-macam tafsire, Truk. Oh. Ana sing kaya sing Mbak Ayu kuwi mau. Mbuh kuwi mau. Kuwi aduh. Kuwi mau versi apa, Mbak? Kuwi mau Versi apa gimana? Versi ngelih. Ngelih. Heeh. Ngelih kok ngono, ngelih. Aduh, ngono. Ngelih. Kok perih piye to? Ora ya, ora aduh. Iya. Wis Gong, mbok meneng Gong. Ayo terus. Aduh. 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 Asal nek aduhe Mbak Lintang piye aduhe Mbak Lintang? Ayo tang kowe tang. Nek Ayu ki aku wis Heeh. setrume ki cilik. Coba nek sing aduh kowe tang, coba tang. Nek lek kula gitu sik polos to, Pak. Loh, justru. Justru. Oh, ya, aduhmu kaya ngapa? Wong kan ndek selera beda-beda. Ana sing seneng iki sing tuwa, ana sing senenge kemampu, ana sing senenge nom, ana sing senenge kuru, ana sing senenge lemu. Wong ndek selera dhewe-dhewe. Termasuk sak aduh wae ndek selera dhewe-dhewe. Ya, coba kaya ngapa aduh. Tak. Kaya ngapa tak aduhmu tak? Alon-alon wae. Alon-alon aku ora ono ya, Mbak. Lah iya karena ngagek pertama ki alon-alon wae. Engko lek wis kulino kaya apa? Heeh. Ya. Ayo ta. Coba. Wah, aja nganti kalah karo Ayu. Masa aduh nganti kalah karo Ayu. Wah. Apaan itu? Ayo. Coba. Pak Marjo. Jake meneng aja plester lambemu. Ya, aduh. Ayo aja digeguyu ta. Ayo wis sir dihayati sing tenanan. Aduh, lha piye? Ayo. Aduh. Ayo. Terus. Aduh. Aduh. Jane iki sing wis pengalaman ki sapa to? Lah ya aku ki yo mbok marai lho, Mbak. Jarene pertama semren. Wajigur gareng pelampiasane ning aku. Iki mesti sing marai gading iki mesti sing marai gading. Heeh ta, Ding? Piye, Mas? Ding sing marai kowe to? Sing marai kowe to? Lho, oh jare. Wah, wong trenere gading. Parah. Apik. Ya dintekke nak. Lae wong bagus. Iya terbayar. Yen tan Neng nong neng nong. Ya. Kuda nyumklang. udah nyongklang tumpaan sambat
sapa? Oh, Mbah Semar. Mbah Semar, Mbak. Piye, Mbah? Pripun, Mbak? Iki mau gendeng apa? Nembe wengi to, Mbak? Iki mau judulnya Bukit Berbunga. Terus Mbah Godam rawuh. Dan persis ya terus. Iya. Nduk. Lintang karo Ayu matur nuwun iki. Nggih. Cedhis-cedhis iki nek tok uja ora nganur ana rampunge. Padha lungguh sing prayoga. Nggih. Aku tak ngatasi coro-coro iki. Gereja mencok tanggul angger duja mesti kaul. Angger ana sinden, anggere dijerengke gamelan, anggere dijerengke sinden. Wis. Sinden kok dijereng teneh garing. Dong bungae sak karepe dhewe. Yo. Seba. Seba. Mesake ndaramu Abimanyu kae lho. Ndaramu Abimanyu ki sungkawa penggalih merga. Ngupadi menyang endi mendrane Sinun Prabu Kresna lah kok kowe do gegojekan. Kuda lumping. Kuda nyongklang, Pak. Kuda nyongklang. Dudu kuda lumping. Dudu. Tak kira sing kuda lumping ora katokan. Kaya kene. Sesuk tanggal 20 nak ndelok kuda lumping meneh, Pak. Nanti rahasia ora tak kandhani. Iya. Ayo sebo dole, wayahe wis gojek kuwi nek kokean ya ora apik, nggih. Janing talaka kate langit mambang lepas werana pamaneka. Semareka den prayitna semuriris eka bali titiyane gandayani iya Dinok lintang kairu ya nek arep mulih ora liwat nyangoni slamet. Merga sing nyangoni kowe wis panitia.
Bapak malah ngomong apa ta? Ndara Abimanyu. Niki punakawan sami ngantu-antu lajeng kedah kados pundi? Ndara Abimanyu. Semareka den prayitna samurires eka balik titiyani gantayani trisanya purnama sasi gilar-gilar semet di tengeng latar milang lintang Bima Sekti iya kaki kaya wis ora tak ambali ayo padha ngangin-angin swasana Kupadi menyang endi dununge Sinuwun Prabu Dwarawati Semar sabab gotang para pepunden Pandhawa kelamun tanpa nata Dwarawati nggih Den ndika tindak kula dherekaken Ndara soroting pandam sumuluh amadhangi jroning Rasarana Truk. Bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincang risang lir kincanging risang mawe gandrung lada biar ora sisih panduluku iki kaya satriya plangka ati
Raden Abimanyu. Iya, dasar kepara nyata ana wujuding buta. Sing mburi kayen ora kleru Semar Badranaya. Salah. Aku Rama Godam Badranaya. Kowe aja sembrono, Semar. Kowe Semar Abimanyu tuduhna menyang endi Prabu Kresna? Wong sing ora duwe tanggung jawab jalari kadang-kadangku padha kaningaya, Semar. Klebu kowe, klebu Abimanyu. Kowe wong sing duwe dosa gedhe, kowe lirwa karo kewajiban. Semar. Manut tak untal malang, Semar. Kowe sedekku sujud ning ngarepan kowe. Aku ki wong sing ora wedi mati. Mati mujudke kabagyan. Yen pancen kodrate Semar kudu mati diuntal buta. Manguntal kula lila ikhlas lahir batin. Kula manguntal riyin. Kula mangpangan riyin. Mengke gek ndara kula Abimanyu. Kula ikhlas lahir batin merga kula ya ngakoni kula kleru. Kula lirwang sesanggeman. Kula ora ngemutke ndara-ndara kula nganti ndara Kresna kendang kapracondang. Wis, aku lila lahir batin ayo brahala untalan aku. Wah, gagak to wongso. Aduh, abot tenan. Waduh. Waduh, isa nang kene. Punakawan kowe aja ndra mlayu. Kowe aja mlayu tak sedot mlebu wadukku kowe Punaka. Boyo manut bae to, Reng. Udus. Ayo wong sing padha lirwa kewajiban wis manjing ana ing wadukku. Prabu Kresna ngendi nggonmu tekan lak-lakaning jagat. Wah, tak oyak kowe Kresna sing lirwa sesanggeman.
nenggih kacarita pathet menyura madyaning pertapan Mahiralaya. Lah sinten ta warnanira sang pandhita ingkang mesanggrah ing pertapan Mahiralaya nenggih menika ta warnanira sang Begawan Janardana ing denadep cantrik ing nami cantrik Maruti. Nalika semanten dengipun sang cantrik Maruti kalian sang Panembahan Begawan Janardana wawan pirembagan ginem raras gondo raos kedadak nalika semanten tanpa taliwara ana wujuding wong sudra papa ngulamdara manjing madyaning pertapan kagiat kagura-wekasan nggih sang Resi sang Begawan Janardana. Yaning-yaning talaga kadilangit mambang tan tepas wulan upamaneka lintang tulya kusumaya sumawur mengko to dhisik cantrik Maruti wonten pangendika ingkang ngadhawuh sang Adi Panembahan durung nganti purna nggone padha pirembugan antaraning aku kelawan kowe kedadak pertapan Mahiralaya kene ketekan wong sudra cantrik yen to nitik sandang penganggone mbok menawa iki bakal njejaluk marang aku minangka pendhita ning pertapan Mahiralaya kene nggih sang Adi Panembahan monggo awon sae lepat leres kumunten kapijiya menika wonten pengemis cara kasaranipun. Iya. Monggo tumunten dipun dawuhi kemawon Panembahan. Iya. Mengko ta dhisik. Wong Karang Pradesan utawa wong sudra. Munggah ning pertapan Mahiralaya kene darepe karep apa? Inggih. Sang Panembahan dipun tepangaken nami kula Yoga Mahendra. Kula menika tiyang saking dusun ereng-erenging Redi Mahiralaya mriki Panembahan. Kula mireng pekabaran bilih wonten setunggaling pendhita ingkang cumandhak mesanggrah wonten sak nginggiling gunung. Mbah Anesku dinten samangke sowan kula mboten wonten sanes inggih namung badhe nyuwun paring-paring Panembahan. Lah rak tenan to? Iya. Yen pancen kaya mangkono Yoga Mahendra wonten dawuh. Mara gage kowe bakal njaluk apa? Tak kira yen pancen pertapan kene ana mesti bakal tak ulungake marang jeneng para. Njaluk ngaranana. Yen kowe bakal njaluk Prabeya utawa njaluk Redana. Mara gage tampanana yen kowe bakal njaluk beras utawa sak panunggalane pangan kang ana ing pertapan kene kowe uga bakal tak paringi Mahendra. Nggih.
Mboten penemban. Kula mboten badhe nyuwun brana picis. Lho. Lah yen kowe njaluk brana picis, kowe bakal njaluk apa? Inggih. Menapa sedaya dana menika kedah arta menapa penemban? Ya, ngene. Ora. Jeneng dana mono kuwi ora kudu wujud brana picis utawa wujud redana, kuwi babar pisan ora. Lho lajeng menapa kemawon? Menapa kemawon penemban? Ya. Sing angka sepisan kuwi wujud dana picis utawa prabeya. Ingkang kapindho wujud dana bau, kang katelune wujud dana rasa. Sedaya menika kala wau werdinipun menapa penemban? Dana picis tegese paring wujuding brana utawa bondo donya marang wong kang kekurangan yoga mekaten. Ya. Lajeng dana bau asok maring sapadha-padha wujud tenaga sarta pamikir. Kuwi jenenge dana bau. Lajeng nuwun sewu penemban pungkasanipun menika dana rasa. Rasa kok dipun danakaken menika dos pundi penemban? Iya. Dana rasa menawa tegese asung peparing wujud donga utawa lelabuhan kang bisa gawe bungayati wong kang njaluk mau. Kabeh kuwi kudu linambaran lila, eling tur ora ngantu-antu lintuning piwelas. Oh, mekaten to penemban. Iya. Jeng ngandika menika Brahmana menapa sampun mangertos kewajibatipun Brahmana. Lho. Kewajibaning Brahmana kuwi sing sepisan kudu ngayami para cantrik gedene para warga. Brahmana dadi tuladhane sapa wae kang tegese aja nganti Brahmana kuwi laku cidra tumindak duraka awit Brahmana mono uga nyunggi jejiban minangka manggalaning upacara suci utawa minangka manggalaning upacara panembah. Inggih, waduh. Lajeng nuwun sewu penemban. Sinten ingkang wajib sinembah? Wonten pundi dunung ingkang sinembah? Lajeng menapa syaratipun panembah lan kados menapa patraping panembah sang penemban? Kang wajib sinembah mono ora ana liya ya mung Gusti kang anyipta jagat. Dunung ingkang sinembah mono ana ing ati sucining kang manembah. Ngaten. Iya. Lajengipun syarating panembah manungsa kang manembah kuwi kudu linambaran ati kang mantep sarta percaya kelawan kang disembah. Pungkasaning patraping panembah kuwi gumantung ana lakuning kapercayan lan kapitayan saben titah nut kelawan agama agemane dhewe-dhewe. Aduh, mekaten to panemban. Iya. Kados dinanggen kawula mapan wonten pertapan menika nuwun sewu penemban menapa kula ugi dipun keparengaken badhe nupriksa dhateng sang penemban. Iya, kepiye Yoga Mahindra? Dinten menika kula aturi sang panemban nyipta dhateng wujud kula nanging sampun ngantos mawi mripat netra walaka penemban. Kula aturi paduka nyipat dhateng pun titah pun kula mawi netra batin sang penemban. Aduh kula awik namastu purnama sidam sekaring bawana langgeng. Resi Janarjana ya ulun wis mangerteni kabeh apa kang kita lakoni lan ulun wis nadi marang sepira sucining atinira. Nggon kita tetulung lan ikhlas marang wong sudra papa ngululandara. Ingkang sejatine iku pengawak ulun. Inggih, pukulun Sang Hyang Pada Wiwenang sembah kula mugi katur sang pukulun. Iya. Danardana wonten pangendika ingkang dawuh dina samengko Mara Gage ulun bakal nurunake wujuding wahyu katentreman. Mara Gage tampanan lan waratakna Danardana. Waduh inggih pukulun boten langkung ngestokaken dawuh
Sawise mangkon ulun jaluk pamit kundur makayangan. Mboten langkung nderekaken sugeng tindak pukulun. Pukulun sang Hyang Pada wiwenang cantrik maruti inggih kula piyambak ugi boten mangertos sang ngadi penembahan prabdane sang Brahala. Kresna ora ketemu malah ketemu wujuding pendhita pendhita tuduhna menyang endi Kresna kowe ora iso nuduhke menyang endi papaning Kresna kok bela untal malang bumi goncang kanjing langit kelap katon lir gincanging risang maweh gandrung tanggap sasmita nenggih Sang Resi Janardana nalika semanten. Nalika semanten Sang Resi Janardana sigra nglumpruk sedheku asesiku wonten ngajengipun Sang Brahala. Sigra sinembah Sang Punang Brahala gedher jroning salira. Badar jatining wujud wantah Sang Prabu Puntadewa lan para kadang-kadang nenggih para punakawan tuwin Raden Abimanyu. Nampeni sembah kula wah waduh sinten kula Sang Resi Janardana utawi Sang Resi Janardana Sang Prabu. Aduh Sang Resi Janardana dinten samangkireh ning paduka sampun asung sembah dhateng pun Puntadewa. Nuwun sewu dinten samangke kula ugi badhe atur sembah dhateng paduka Badar Sang Prabu Bratakresna. Pastro. Wajiku rumpuk-rumpukan. Kowe mati bangun apa to? Aku nggon entuk nggon sikil kok. Kowe nang aku entuk nggon tungkak. Wajiku aku entuk nggon bemper. Ambune teng-tengan. Ya ora apa-apa wis terbebas. Bapak-bapak. Aku entuk nggon telih. Malah entuk nggon telih.
paduka ingkang amatek dados brahala Yayi inggih Koko Prabu ngupati dhateng panjenengan. Yayi, kabar saenipun dinten samangke kula sampun saged pikantuk kanugrahan wujuding wahyu katentreman Yayi. Ing badhe kula waratakaken tuwin sumrambah dhateng paduka Yayi Prabu Puntadewi sakadang tuwin negari Dwarawati sak kiwa tengenipun Yayi Prabu inggih mboten langkung ngestokaken dawuh Koko Prabu nanging kabar awonipun para Pandhawa rayi-rayi paduka Dimas Werkudara, Dimas Janaka, Nakula Sedewa sartanipun para putra-putra Pandhawa dinten samangke kacidra dening Sang Penemban Dewa Kumara badhe dipun beta wonten negari Ngastina dipun wadhahi kemiri kopong Koko Prabu. Bagong rene ya. Siap juragan. Iki tenan sing ngrampungi gawe kowe ora rampung. Aku dina samengko Bagong kowe tak dandani. Aku ngerti lamun Dewa Kumara kuwi cendenge wong Astina. Wurung ora wurung daran-daramu Pandhawa diwadhahi cupu kemiri kopong kuwi mengko bakal diserahke karo Prabu Duryudana. Mula dina iki manut kowe tak dandani, Gong. Oke. Didandani napa, Gus? Kowe tak dandani nata Ngastina Prabu Duryudana. Prabu Duryudana. Iya. Lah nek dandan kaya ngono ya swaramu aja swarane Bagong ning swarane Prabu Duryudana. Oke. Ya. Prabu Duryudana kuwi basane basa Bagongan. Pekenira manira. Pekenira niku, Pekenira kuwi kowe, manira kuwi aku. oh. Pekenira kali peken nama niku peken Kusuma. Kalih peken Sekar. Oh. Wis ora sakekan rembug, iki wis setengah papat. Petokno Begawan Dewa Kumara gelembuan cupu kemiri kosong. Siap laksanakan. Jigar kepleset. Panembahan Begawan Dewa 19. Dina samengko apa sing tok gawa panembahan? Inggih. Sang Prabu Duryudana. Dinten samangke kula sampun pikantuk karya para cendheng-cendheng Pandhawa, anak-anak Pandhawa. Gatotkaca Antareja Antasena Setyaki lan sak panunggalanipun kalebet Raden Janaka, Raden Werkudara, Raden Nakula Sedewa. Sampun kula rangket, sampun kula lebetaken wonten madyanipun cupu kemiri kopong menika sinuwun. Yo. Yen pancen kaya mangun. Dina samengko mara gagi paring nana ulun. Jubut kemiri gosong kopong. Mengko ndak selak konangan para Pandhawa mara gagi tak gawane mulih
Tak goreng yang Pegadaian. Cupu Kemiri Kopong menika monggo sinuwun klatur nampi Cupu Kemiri Kosong. Lah gawane peneman. Ngilah. Hop. Pekenira Dewa Kumara menira jaluk Cupu. Inggih monggo Sang Prabu. Status dalan cuek maluman. Lah Cupu Kemiri Kopong. Waduh ketewasan. Wonten menapa peneman? Ketewasan ger lang panjenengan kantun anggenipun rawuh Cupu Kemiri Kosong dipun suwun kalian Prabu Duryudana ing nyatanipun jebul menika punakawanipun Pandhawa. Cupu dipun cidra dening Bagong dipun bujung Bagong. Ah. Ono wae. Bagong Sukses Bagong dikongkon ra entuk gawe. Memalukan. iya wis sawangen Bagong. Cupu Kemiri Kopong iki nadyan cilik nanging iso amot pirang-pirang. Celiwik dobel telu. Apa kuwi? Ketoke cilik sedengalu. Werna wae. Tamane senjata cakra lebur papan tanpa dadi kowe Cupu Kemiri Kopong. Hop. Anjuk arep lunga. Rumangsane apa? Wah, arep ngaso dicekeli. Enak men. Tangi turu kok yo arep madang. Wah, kresna kakangku iki. Duryudana ngamuk. Wah, pethukne. Bagong. Pendhitane ngamuk. Wah, pendhitane ngamuk mesti nika goleki kula nika. Bapakmu. Mir. Apa? Pendhitane ngamuk. Pendhitane gupak gemuk. Ngamuk gupak gemuk cengelmu atos ora. Semingkira tak terajange dhewe pendhita. Kaem. Ndara Anoman. Nika sik dosa kumara. Nika mangrampungke. Yo, Kiai Semar.
ana wong bentuke kaya Pispa malah maju ning peperangan. Ayo mungsuhmu dudu sapa-sapa bregegek ugeg-ugeg sak dulita melemek. Arep kowe rangkep sandangan 1000. Ning Semar ora bakal pangling karo kowe wong dandang mangur ya. Janji kowe ora gelem salin, ora gelem bali nggawa anak buahmu. Ora bergasaan bali nyang dandang mangur kono. Lakon tak ula-ula dawa. Bathari Durga rapisan ora pindho. Yo, kowe kapok apa ora? Inggih Kakang Semar kula sampun tobat estu Kakang Semar. Sakit Kakang Semar. Pupu kula sakit ing dengkulipun Kakang Semar. Pancen tak jarang. Ben mlinder. Ayo. Kowe bali yo. Iki wis ditiwancine kowe kudu nggawa bali anak-anakmu. Jim setan priprayangan engklek-engklek balungatan ndak sing wuta tuntunen sing pincang gendongen. Sing